Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Keluarga besar MTSN 8 Kediri, Ibu Kepala Sekolah Ibu Hajah Umi Hani, Bapak Ibu Guru, Wali Santri, Wali Murid, siswa-siswi sedaya kemawon ingkang kula hormati, pagi ini kita bersama hadir di tempat ini, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Semoga apa yang menjadi aktivitas pagi ini memberikan keberkahan, kemanfaatan fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam semoga tetap terlimpahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau telah memberikan tuntunan, bimbingan dan toladan kepada kita agar langkah hidup kita barokah, selamat dunia ugi selamat wonten akhirat. Anak-anakku, untuk sementara waktu 45 menit panjenengan diam nggih. Meneng dhisik nggih. Bocah lanang sing gelem ngrungokne ngaji aku tak dongakne sok bojone ayu. Solihah. Anake wong sugih. Anak tunggal. Lho, lah anak tunggal sok dikekne sampean kabeh. Siswi sing gelem ngrungokne ngaji aku muga-muga bojone sampean ganteng. Salih. Anake wong sugih. Anak tunggal. Didongakne duwe, dadekne duwe bojo anak tunggal kok padha ora gelem. Sing ngomong dhewe tak dongakne bojone elek. Para hadirin, wali santri, wali murid, bapak ibu guru, anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Kula karo panjenengan karo agama diperintah untuk menikah itu tujuan yang paling utama agar kita punya anak. Anak itu aset paling istimewa. Makanya Islam mendorong kula karo panjenengan untuk punya anak, karena anak itu bisa mengangkat derajat orang tua fid dunya hatal akhirah. Akeh ning donya manusa ki mulya mergo anak, benjing teng akhirat akeh wong mulya ya barokah anak. Ini tadi yang kiroah yang mana? Sing pundi? Sing kiroah. Sing kiroah ndi? Oh, ibu bapaknya nek hadir. Orang tua sama nggak hadir? Nggak ada yang hadir. Saya nggak bisa bayangkan. Iki sing duwe anak kiroah iki mesti muarem. Ya ini anak itu menjadi kebanggaan jenengan. Alah iki lah sing dadi MC iki ibuke teko apa ora, Nduk? Bapake ora teko. Beyoh. Iki sing di anak dadi MC ora ya muarem to. Bu. Cara iki MC-ne anak sampean ora ya sandingmu kok jawili ya ta. Kuwi lho sing dadi MC sapa? Anakku. Kuwi lho sing dadi MC. Ora eneng ning sanawiyah iki sing iso dadi MC kejaba pendak acara apa MC-ne mesti. Lho sampean duwe anak dadi MC Masya Allah. Cara ibumu enek nduk awakmu dipoto. Terus diunggahne nang grup RT. Lho nggih, terus kabeh takon, "Sapa ta, Bu, kuwi?" "Anakku." Sampean itu menjadi kebanggaan orang, maka sampean harus menjadi anak hebat, harus menjadi siswa hebat. Karena lek sampean hebat, orang tua panjenengan bangga. Maka dikatakan anak itu qurratu aini, anak niku penganteng-antengi ati. Sampean rasah gumun, Bu, lek enek wong senengane nyeritakne anake, enten apa mboten? Wis rewang nyeritakne anake. Jagongan nang emperan nyeritakne anake, arisan nyeritakne anake, pengajian nyeritakne. Pancen anak itu menjadi kebanggaan kula karo panjenengan, Pak. Lho nggih. Apa meneh sampean duwe anak pinter ngaji, Masya Allah. Kula karo panjenengan akan menghadapi fase kehidupan yang amat sangat berat, yaitu di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Di saat kula karo panjenengan mau meninggalkan dunia ini, kula karo panjenengan perlu didampingi anak-anak yang solih solihah. Bu, Bu, lek enek wong arep ninggal duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji, sing diceluk sing pinter ngaji. Apa pinter nyanyi gak oleh? Oleh. Apa pinter puisi gak oleh? Oleh. Tapi lek kita punya anak gak pinter ngaji, gak solih, gak solihah, nelongso. Wong tuane arep mati diceluk, "Nduk, Nduk, ayo ditunggoni ibuke. Eh, Nduk, diwacani surat Yasin." "Mboten saged." Duh. Lho, kowe ora tau sekolah sanawiyah? "Mboten." "Gak tau TPQ Madin?" "Mboten." Lah, piala sakmono kae apa kae? "Nika juara nyanyi." Akhirnya ibu arep mati malah dinyanyekne. Lho, kok kupinge disanding, "Pokoke joget, pokoke joget, tun mbokmu, tun mbokmu." Ibuke langsung eh. Apa sing pinter puisi? Ayo ditunggoni ibuke. Eh, diwacane surat Yasin apa Ar-Ra'du? "Mboten saged." Wis, sekolahmu nang ndi? "Kula teng SD, terus SMP, terus SMA, terus kuliah." "Gak tau ning TPQ Madin?" "Mboten." "Gak tau nang pesantren?" "Mboten." Lah, piala sakmono kae? "Nika juara puisi." Akhirnya wong tuane arep mati, lho kok malah diwacane puisi. Lho, kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lo. Sing diceluk sing pinter, Nduk, biyen ning di sekolah MI, bar ngono sanawiyah 8. Iso ngaji, kula khatam Quran. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir, Bunda." Anak yang kedua, "Bunda, Allah, astagfirullah." Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawuh tafsir Yasin, dindi nek wong arep sedo kok diwacani surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Krono anake alumni MTS 8, dengan gagahnya, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasnya nyawa diiringi dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin, akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnul kha. Sampean itu mampu menuntun orang tua sampean husnul khotimah. Mula sampean kudu pinter kudu pinter kudu jadi anak yang solih solih. Sampean kudu mampu nuntun orang tua panjenengan agar mencapai keberkahan hidup. Wining donya anak itu mampu menghantarkan husnul khatimah. Peh, duwe anak ra iso ngaji ki nelongso, Bu. Wong tuane arep mati ki mek mlebu metu, mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu?" "Mbuh, sawimen." Engko arep Ramadan ki ya ning kuburan. Riyaya ya ning kuburan ya, tapi nak iya. Akhirnya mek nggo sapu karo arit. Yo kok boro-boro macane tahlil kulhu, falak, binnas. Nah, ndak tau ning Nyanawiyah. Akhirnya kuburane ibuke dibesiki, bareng ngono disaponi. Bareng ngono pamit, "Mbok, aku mulih." Mbok ning kuburan jurit, "Piye to ki?" Mula sampean kudu pinter Lho tenan, Masya Allah. Jadi ning donya ki anak mampu menghantarkan orang tua khusnal khatimah nang akhirat. Cah, bocah-bocah. Kanjeng Nabi ki dawuh, inna tifla yajurru bi abawai ilal jannah. Anak niku iso narik kedua orang tuane ilal jannati, nuju swarga. Sampeyan iki sok lek mlebu swarga ora gelem lek ora karo bapak ibuke. Wonten tafsir Ibnu Katsir critakne, anak niku begitu masuk surga tasik lingak-linguk, Pak, Bu. Tasik lingak-linguk. Ditanya karo malaikat, "Nyapa lingak-linguk?" "Lah kok anak-anak panjenengan teng pundi bapak ibu kula?" Sampeyan iki sok lek mlebu swarga sing sampean takokne adalah kedua orang tua sampean. Mula Imam Al-Ghazali cerita wonten kitab Ihya. Lare niku, Nduk, lek digiring nang swarga niku mandek jegrek di depan pintu surga. Malaikat dawuh, "Hei, udkhulul jannah, udkhulul jannah, hei alumni MTS 8 masuk surga, masuk surga, masuk surga." Amin. Lho kok bocah-bocah muni, "Mboten, malaikat, mboten." "Hei, udkhulul jannah, masuk surga." "Mboten." Dicedeki karo malaikat, "Ayo mlebu swarga." "Mboten." "Lah nyapa?" "Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula." Masya Allah. Akhirnya malaikat dawuh, "Ora iso, kowe ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu enggak soleh, ibumu enggak solehah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semongko. Kowe iki lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti bekem iwak. Ora padha." Akhirnya lare-lare dawuh, "Nggih malaikat, bapak ibu kula mboten sami kalih kula." "Lah terus?" "Jenengan tak ceritani, malaikat. Kula iso sekolah MI, sanawiyah, aliyah, kuliah, SD, SMP, SMA, kuliah, TPQ, Madin, pesantren, tak ceritani malaikat. Niku sing kangelan niku bapak ibu kula. Kula iso dadi anak solih solihah niku barokah bapak ibu kula." Jenengan iki lek gelem mikir, urip teng donya niku sing paling menyita tenaga, waktu, pikiran, materi niku urusan anak. Bapak ibumu ki le arep turu mikir sampean, tangi turu mikir sampean, sampai turu lho ngimpekne sampean. Mula sampean tak peseni kabeh sing sekolah teng mriki. Ada dua orang yang hebat di jagat raya ini. Ada orang hebat, sampean pokok apik karo wong loro iki. Insya Allah cita-cita sampean dikabulne karo Allah. Satu, sama eling-eling, orang terbaik di atas bumi itu orang tua sampean masing-masing. Sampai Rasulullah memberi penghargaan, ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridhone Allah niku dideleh nang ridhone wong tua, murkane Allah ki dideleh nang murkane wong tua. Sampean lagi diridani Allah lek wong tua sampean ridho. Sampean dimurkani Allah lek wong tua sampean murka. Wis to, anak niku sehebat apapun, gelare tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Sampean gelare tumpuk-tumpuk anak-anakku, tapi wong tua sampean gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, mek duwe gelaran kloso, tapi wong tua lilo, Allah melu, Allah melu. Sampean dadi wong ahli sedekah, donyamu entek kok ge bangun masjid, TPQ, madrasah diniyah, donyamu entek kok ge santunan yatim piatu, janda miskin, ahli sedekah. Wong tua sampean gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending nukokne cenil bapak ibuke, mending nukokne cilok bapak ibuke, entek 2.500 bapak ibuke lilo, Allah melu lilo. Sampeyan lek dadi bocah bektiya karo wong tua sampeyan dhewe-dhewe. Wis to, sampeyan dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, wali kota. Lek perlu dadi presiden, genteni Pak Prabowo. Lek wong tua sampeyan gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending, ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat juga istiqomah, ahli ibadah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibuke suwine 5 menit, bapak ibuke lilo, Allah melu. Kanjeng Nabi itu punya murid namanya Alqamah, ahli ibadah. Hartanya habis untuk berjuang bersama Rasulullah. Salat gak tahu gak di belakang Rasulullah. Meh bocah-bocah sedo gak nggawa kalimah tauhid. Dituntun kon ngunekne kalimah la ilaha illallah mboten saged. Krana nyapa? Tau gelakne ibuke. Akhirnya begitu ibuke memaafkan, lagi Alqamah bisa mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Wong tuwek sampean ki hebat. Uripe ki mek entek ge ngurusi sampean, arep turu mikir sampean, tangi turu mikir sampean, sampai turu ngimpekne sampean. Apa to sing gak diwehne bapak ibu sampean? Le, sampean njaluk motor, lek bapakmu duwe ditukokne sampean. Sampean njaluk gelang kalung, lek bapakmu duwe tukokne. Awakmu njaluk jilbab model apa ae, mulai Robani sampai Robina ditukokne. Loh, tenan. Lho, lek perlu, nuwun sewu wali murid. Lek sing njaluk anak nyawa lho kok wehne. Nggih napa nggih? Tangga kula winginane anake wedok ninggal. Bapak ini seminggu nangis ndak meneng. Kula takziah muni ngeten, "Pak Lukman, anak kula wedok ninggal. Cara nyawa kena dijolne, Pak Lukman, demi Allah tak ijolne nyawa kula. Ben kula sing mati pun anak kula, anak-anakku, wong tuamu ki lek mbelani sampean, sampai nyawa ki lho diwehne." Bu, sampean duwe anak kok lara gak mari-mari, sampean wani kok ngijolne penyakit. Loh, anakmu lara gak mari-mari. Sampean wani kok ndonga nang Allah, "Gusti, lek pancen penyakit kena dipindah-pindah awan penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara, ben kula sing lara." Nggih napa nggih, Bu? Apa gak kowene anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu, mangkok kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang, aku ora ngerti. Samar ilang. Lho, mula sampean baiklah dengan kedua orang. Bapak ibumu ki repot ngurusi awakmu awet durung lahir lho, Le. Nduk. Bapak ibumu ki repot nang sampean awet durung lahir sampean. Ketika bapak ibumu nikah untuk 3 bulan, ibumu ki mau apa-apa balik, mambu apa-apa balik. Ibumu ki dulu-dulu Akhirnya karo bapakmu diterne nang bidan, diperiksa entuk 15 menit. Bapakmu diceluk, "Pak, ngapunten, pripun Bu Bidan, selamat, istri panjenengan hamil 1 bulan. Tolong Pak, jaga kandungan, makan yang bervitamin. Bojone aja gampang digetaki yuk, Pak. Tenan, aja oleh nyambut gawe abot-abot, Pak. Tiap bulan terno rene tak kontrole kandungane." Ya Allah. Sampai ning kandungan sak wulan, bapakmu wis di ultimatum bidan. Mulih takoni karo mbahmu wedok, ibumu. "Sidane lara apa, Nduk?" "Anu, Bu, kula meteng sak wulan." "Alhamdulillah. Beneran, Nduk, rumah tanggamu bendang ayem bendang jenjem, Nduk. Mulai saiki aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong. Aja gampang mitnah wong, kok tumus ning bayi sing kok kandung. Karo omongan ya, Nduk, bojomu aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Mulai sesuk bojomu kon leren ya, Nduk, lek kerja ning jagal potong ayam." Bapakmu iki kerja di jagal potong ayam iki pindah bakul cilok. Sak wulan dadi 2 wulan, 2 wulan dadi 3 wulan, bayuh tambah repot ngurusi sampean. Sampean ning kandungan 3 wulan, bapakmu celuk mbahmu lanang, "Le. Iki bojomu wis meteng 3 sasi, wong wedok elek meteng 3 sasi dilungkas, ditiupne roh. Ditulis nasibe bojo, cilakane, rezekine, patine. Kono ndang dislameti, Le. Iki cara ning Kediri jenenge telonan. Kowe kudu ngerti, Kediri karo Blitar iki beda. Ning Kediri iki telonan, Le, paling titik undangane wong 400. Iya, bapakmu ki mripate mek ketip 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 ketip. Yo alah, bakul cilok amin numplek ae kok kongkon slametan. Akhirnya moro ngene ibumu. Dik, kon slametan. Lah pripun, Mas? Lah ya kuwi ge undangane 400, ge bakul cilok ya mek kaya ngene iki. Lah pripun, Mas? Piye lek gelangmu didol? Adol gelang bilani anak. Mari telonan leren, wetenge tambah gede, tambah gede, tambah gede. Lah kok mbobot 7 sasi, celuk neh. Le, iki bojomu wis meteng 7 sasi. Wong meteng 7 sasi iki sirahe bayi sing ning dhuwur ki malik mengisor. Malik iki krama inggile tingkep. Syukurana ya, Le, ben panggah ning ngisor. Lek babaran ben lancar, iki jenenge tingkepan. Kowe kudu ngerti lho, Le. Kediri karo Blitar iki tingkepan beda. Ning Kediri iki tingkepan paling titik undangane wong 750. Iya, bapakmu ki mripate mek ketip ketip ketip, ya Allah. Bakul cilok ning sanawiyah muncak-muncak akeh sing cukup tapi ndak bayar. Akhirnya nyedeki ibuke, nyedeki ibumu. Dik, kon slametan neh, jenenge tingkepan. Lah pripun, Mas? Lah kowe roh dhewe nyambut gawe kaya ngene iki undangane 750. Lah pripun, Mas? Piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani ah. Akhirnya mari tingkepan, lho kok ibumu iki krasa arep babaran, Nduk. Babaran ki mempertaruhkan nyawa, tak mau. Babaran ki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok, ah, metu ki enek. Tepak ibumu yang lahirnya awakmu angel. Bolak-balik ah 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 ah. ah. Metu ndase tok mlebu neh, ah. Metu ndase mlebu neh, ah. Akhirnya celukne dukun bayi dipluruti sampean gak metu, celukne bidan disuntik gak metu, suntik perangsang. Akhirnya bidane ngwe rujukan beto mawon teng Kediri, dokter spesialis kandungan. Diperiksa 10 menit, bapakmu diceluk, "Pak, mriki. Ngapunten, ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesar. Kalau ndak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayi ini." Bapakmu dengan gagahnya, "Dokter, pinten biayanya?" "10 juta." Bapakmu gak maca bismillah, langsung tanda tangan, erek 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 erek. Mulih kok ngene dokter kandungan kaya keterak angin. Nak piye wong nak nyop? Akhirnya mulih ki melembung ini, Pak. Nak nyop apa? Teko omah takoni karo mbahmu, karo maratuwane, "Sidane piye, Le, bojomu?" "Kedah dioperasi, Pak." "Lah terus piye?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Piye maksude?" "Biayane, Pak." "Lah terus piye?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Lah terus piye iki?" "Lah nggih niku lho, Pak." Kok amin lah nggih niku, lah nggih niku ae. "Lah 10 juta lho, Pak." "Lah terus piye?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Nuwun sewu, kepareng matur, Pak." "Piye, Le?" "Pripun kula lek ngambil sertifikat tanahe?" "Mbok ge apa?" "Kula ampil teng BRI damel biaya babaran." Mbahmu langsung mentelang menyuk men wae anak nyilih sertifikat gak iso. Akhirnya ngebel koncone nang Blitar, "Bro, nyapa jadi awak mau arep adol sapi?" "Heeh." "Tak utangi ya ora apa-apa." "Piro, Bro?" "Iki dinyang 10, aku njaluk 11." Wis, utangane 11. Melayu nang Blitar, utang sapine koncone 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi sak juta ndak masalah, belani. Bapakmu nggo duit 10 juta melayu nang dokter spesialis kandungan, dilung ning ngene dokter, sampeyan dibawa pulang, digendong karo ibumu, bapakmu bangga, "Aku dadi bapak, aku duwe anak wedok, aku duwe anak lanang." Mlebu omah urung lungguh, bapakmu celuk mbahmu neh, "Le, brokohan, Le." Mari brokohan sepasaran, selapanan, setahunan terus gak leren wong tua sampean ngragati sampean. Akhirnya sekolah TK, beh, bapak ibumu mumet mergo sekolah ki paling larang TK. Lah nyapa? Mergo mboke melu sekolah. Ora nyekolahne wong sitok, tapi nyekolahne wong anake ditukokne pedah mini gelem, ibuke njaluk Vario. "Aku ngelem ya ngeten anakmu kok tukokne Vario." Oh, anake seragame loro cukup, ibuke 7. Mergo ngeterne anake karo tampil. Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake sekolah TK karo golek bakul sayur. Mari TK, SD, mari SD, SMP, hari ini sampean sanawiyah. Mari sanawiyah leren. Nglanjutne ning aliyah, nglanjutne nang SMA. Mari SMA leren, kegeret koncone melu kuliah. Ya Allah, bapak ibumu 5 tahun, 4 tahun nibonangi ngragati sampean kuliah. Enek sing adol sawah, enek sing nyewakne sawah, enek sing adol sepeda motor, sing penting anak itu tuh kuliah. 4 tahun kuliah, sampean ditelepon Pak, Bu, karo anak sampean, "Ya, Bu, tindak Malang." "Nyapa, Nduk?" "Kula badhe diwisuda." Ibu kali ayah ndamel ageman sing sae, "Kula badhe diwisuda." Akhirnya sampean, Pak, mlayu nang Malang, anak sampean diwisuda, teko kono diapakne, ya Allah, sampean mek dijak foto. Lehmu ngedol sawah mek dijoli foto. Mula aja gumun nek ning Kediri enek wong macul gawe kaos MTS 8 Kediri. Lehmu ngragati anak mek dijoli kaos. Lho, ngono kuwi trimo-trimo. Mari kuliah leren, ya Allah. Jik tas diwisuda lho kok mulih nggo gendaan dah. Ya mong wino, ya iki pacarku. Bocah ndi? Bocah Blitar. Napa jenenge? Lukman. Akhirnya dinikahne, ya Allah. Bapak ibu sampean milih dekor sing apik, milih terop sing apik, milih sound sing apik, milih penceramah sing apik, mulyakne sampean. Mari sampean nikah leren, dereng jek melu mikirne penggawean sampean. Lek ibuke kepala sekolah piyambre anake dadi guru. Lek bapake perangkat piyambe dadi perangkat, lek bapake di toko digekne toko, lek bapake sawah ombo kon ngopeni sawah. Lek bapake pitik akeh kon ngopeni pitik. Mari di penggawean anak leren, Pak. Ya Allah, dereng jek melu mikirne gawe omah anak. Bolak-balik takon, ora enek lemah didol to, Bu, nyapa alhar gekne omah nduk. Mari sampean gekne omah leren, sampean ngurusi anak. Lah kok umur 65 pensiun dadi kepala sekolah, lah kok dibleki putu. Mula akhirnya tenan wong tua iku dikai penghargaan nalikane anak mlebu swarga niku wong tua iso ditarik nuju swargane Allah. Mergo nyapa? Buah kangelan sampean lho, Pak. Mula bapak ibu tenan, anak harus dibelani tenan. Anak harus dibelani tenan. Karena anak itu lek mlebu swarga mboten purun kejaba ngejak bapak ibu. Akhirnya tenan malaikat didhawuhi karo anak-anak, "Kula niki iso ngeten iki barokah tiyang sepah kalih kula. Bapak ibu kula lek golekne ragat mboten kenal hudan, mboten kenal panas, ndak kenal siang, ndak kenal malam, peras keringat banting tulang golekne biaya kula sekolah sanawiyah. Bapak ibu kula niki lek nyambut damel sikil digawe sirah, sirah digawe sikil." Akhirnya malaikat takon, "Lah lek mlaku piye?" "Lah ya lek sikil digawe sirah, sirah digawe sikil, terus lek mlaku piye?" Akhirnya malaikat mboten saged jawab, akhirnya matur dateng Allah, "Gusti, nyapa enten rombongan lari-lari saking MTS 8 bari dipinarakne swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kalihe. Omong lek gak padha, empun Gusti." Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang. Akhirnya Allah dawuh, "Oh, bocah-bocah iso dadi salih salihah niku barokah kedua orang tua. Wis ngono, kon mlebu swarga karo wong tua lorone pisan." Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah ki takon, "Pripun, malaikat?" "Beres, Bro, beres." Akhirnya karo malaikat diceluki sitok-sitok, "Rene, Nduk, rene, rene." "Enten apa, malaikat?" "Piro nomor HP ini bapakmu, piro? Besok ning akhirat enek HP, Nduk, ora enek HP lek goleki piye sampean? Wong ning akhirat iki wong salam dunia kumpul, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik kok. Mulai Siti Hawa sampai Siti MTS 8 kumpul ning kono sok. Tuh nggih. Dadi sok enek HP, ora enek HP piye lek goleki?" Akhirnya karo sampean malaikat sampean kei nomor, niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Akhirnya bapakmu di WhatsApp, "Kang To, dinteni anakmu nilawangi swarga lho." Kang To langsung bales, "Oke." Ibumu di WhatsApp, "Yutun, dinteni anak melangi swarga lho." Yutun langsung bales, "Yes, tarik si semongko." Akhirnya bapak ibumu matur ning malaikat, "Malaikat, Nuwun sewu, tulung di shareloc. Akhirnya di shareloc. Nganan ngiri, nganan ngiri, akhirnya sampean petuk wong tua sampean, akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene ramane, akhirnya يجره بأبواب الجنة. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek panjenengan solisa, lek panjenengan solisa. Pak, Bu, lek pengen duwe anak soli solihah, konsepnya jane sederhana, telu mawon. Le, lek pengen dadi anak soli solihah, telu ae. Ngapunten, Pak, lek pengen duwe anak apik, siji dijenengne sing apik. Sampeyan aja keliru jenenge anak. Kanjeng Nabi dijenenge Muhammad. Niku sing jenenge mbae ditakoni karo wong Quraisy, "Kok jenengan jenenge Muhammad, Kung?" أن يحمد في السماء والأرض. Aku kepengin putuku sok selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji. Barokah jeneng ternyata Kanjeng Nabi mulia menjadi orang yang selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Itu barokah nama. Mula lek jeneng anak aja keliru, jeneng sing apik niku jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Kayak sampean dodol bakso ki lho. Sampean jenenge Bakso Baro. Harapane lek dodol bakso ben ba. Wani sampean dodol bakso sampean jenenge Bakso Jeleput. Toko jamu Mugi Jodo. Sae napa mboten? Sampean wani nggih toko jamu, Toko Jamu Mugi Nemen. Apotek Sumber Waras. Sae napa mboten? Apotek sumber penyakit. Ning Malang niku enek rumah sakit gede namanya Rumah Sakit Ben Mari. Harapane muga-muga sing berobat rono ben mari. Apa wong Kediri wani nggawe rumah sakit jenenge Rumah Sakit Ben Mati? Lha, kadang awake dhewe iki jenenge anak sembrono. Jenenge anak kadang berdasarkan sejarah. Wong nalikane meteng iki lho, ibuke iki karo jajan suweneng. Terus anake lahir lanang, lha kok dijenengne Johnson? Artinya karo jajan. Krana lahire kene ngarep TV, di anake lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi, artinya nonton. Krana bapake sopir, anake lahir lanang, lha kok dijenengne Randy, artinya leren ning ngendi? Jangan. Jadi jeneng sing apik jenenge itu sampean punya harapan baik. Apa kudu bahasa Arab? Lek kudu sing mboten. Tapi minimal ada harapan baik. Jawa ora apa-apa, sing penting maknane apik. Arab lek elek ya elek. Anakmu sapa yu jenenge Tony. Komplite Syaitoni. Maknane setan. Jadi pendak dhek teko kancane mlayu, "Setan teko, setan teko, setan teko." Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi. Wuh, bahasa apa, Arab? Akhirnya didelok ning kamus, mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Maknane ngentitan. Anakmu ki sapa yu jenenge kok celukane Zero, Zero. Oh, kae binti Hunay Zero. Puh. Apik men yu. Aku kok wong santri artine apa mbuh? Didelok ning kamus, binti ki artine anak wedok, Hunay Zero ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng. Wis, lek gak iso Arab, Jawa ae. Anakmu pira yu? Papat, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Buh. Jenenge sapa yu? Barepe Slamet, nomor loro Untung, nomor telu Trimo, ragile Bejo. Slamet, Untung, Trimo. Sae. Jadi langkah sing pertama lek pengen jeneng, lek pengen duwe anak apik niku jenenge kudu sing A. Kula nate, kula niki mondoke teng Jampes. Kula niku santrine Gus Malik. Yai Malik niku lek enek santri anyar kok jenenge mboten sae, mesti diganti. Kula nate duwe kanca jenenge Sigit Narianto. Kalau Yai Malik didhawuhi, jeneng kok Nariyah panas. Wis diganti saiki Sigit Haryanto. Sejak itu larene sing maune kaku dadi sabar. Lho, lek ngono, lek pengen duwe anak apik, siji dijenengne sing A. Nomor loro. Lek pengen duwe anak apik, kudu diwulang ilmu sing apik. Ai ulumiddin, kudu diwulang ilmu agama. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak niku arep dadi apik, niku dikai pemahaman ilmu agama. Panjenengan sudah tepat deleh putrane teng MTS 8, sudah tepat. Karena apa? MTS itu lembaga pendidikan yang teng mriki muatan agamanya banyak. Loh, kenapa tuh anak-anak sekarang banyak yang nakal? Karena ndak patek punya pemahaman agama. Lho, estu lho, malah kula berpesan, Pak. Teng mriki enten pondoke nggih. Enten pondoke napa mboten? Lek pesen kula, Pak, lek jenengan purun, taruh ae anak-anak panjenengan teng pesantren. Anak ki lek ning pondok siji, salate terjaga. Anak kok ora ning pondok, sampean mek perkara salat iki playon. Iki ora kabeh salat to. Niki sing limang waktu tasik bolong-bolong kathah. Enek sing salate jek bolong-bolong enek. Ayo ngacung. Ayo. Loh, kenapa? Karena mereka ngapunten nggak ning pondok. Anak ki lek ning pondok salate terjaga, krana apa? Terus dipantau karo kiai. Sampeyan anak ning omah ha, perkara salat playon. Salat nggih. Salat. Salat ki gampang, Le. Tapi lek gak salat resikone abot. Salat niku wajib ngadeg. Niku lek sampean mampu. Lho, lek gak iso ngadeg oleh gak iso lungguh oleh turon miring, oleh murep, oleh mlumah, nggih napa nggih? Mlumah murep gak iso, isomu apa? Isomu mek ketip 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 ketip, ya wis salat karo ketip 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 sah sah lho. Lek ketip-ketip gak iso, tenang, mripatmu tak remne, tak salati. Lho, lak penak to. Salat ki wajib maca Fatihah. Niku lek sampean iso maca Fatihah. Kula Fatihah mboten saged, Pak Lukman, mboten usah salat ya aja no. Lah terus salat kudu maca Fatihah. Lah isomu apa? Saged kula mek maca bismillah. Ya wis, maca bismillah ae. Sah sah. Allahu Akbar. Bismillah, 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 bismillah. Engko rukuk ya ngono. Bismillah, bismillah, bismillah. Oleh. Oh. Kula maca anu mboten saged lho, Pak Lukman, Fatihah mboten saged. Zikir, zikir mboten saged. Loh. Lah nyapa kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula ki lek ngunekne Arab mboten saged, mboten usah salat ya aja no. Ya salat no. Lah maca napa? Lah kowe ra gudak maca ya ora usah maca. Lah terus pripun? Kowe ngadeg koe sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Lek cara maca Fatihah 40 detik, wis ngadeg 40 detik meneng ae. Uwer. Rumangsane Allahu Akbar ki uwer, ora tau salat tok. Uwer. Bareng dolanan weteng. Mergo Fatihah ra hafal. Rukuk-rukuk, sujud-sujud, bareng ngono salam, sah sah. Salat iku salat ki wajib nutup au. Wajib nutup au. Kuwi lek ditutup, sampean kok ora ditutup blas. Sampean ning omah kemalingan. Gek dhewe, gek malinge sing dicolong saeneke kain, sak lemari colong, selambu colong, karpet colong, taplak colong, sampai sarung sing kok nggih batek pisan karo malinge. Sempakmu batek, kaosmu batek, akhirnya udah blejet. Urung adzan zuhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampean arep salat zuhur, eruh lo. Lo, sampean udah blejet iki piye wae salat zuhur? Terus sampean kelingan, aku zaman ngaji ning Sanawiyah MTS 8 sing ngaji Pak Lukman jere lek ra ditutupi oleh salat udo. Akhirnya sampean salat zuhur udo oleh. Sing penting syaratnya sitok, aja jamaah. Mulai jamaah geger. Anu ning ini enek wong jamaah harus andul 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 andul. Lho, lek ngono salat ki sedina sewengi ping pira, cah? Ping pira? Lek sak salatan 5 menit berarti mek pirang menit? 25 menit. Sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning ngarep TV oleh kok. Salat iki gampang, tapi lek gak salat resikone abot. Ada seorang ibu niki teng kitab Irsyadul Ibad, duwe anak loro. Sing nomor siji lanang, sing nomor loro wedok. Sing wedok mati. Basa mati dikubur karo mase. Mari ngubur adike, mase wangsul ngrogoh sak, goleki dompet mboten wonten. Kabeh ditakoni, "Gak ero dompetku, gak ero dompetku," gak enek sing ero. Karena di dalam dompet banyak surat berharga. Akhirnya masih kelingan, apa kira-kira dompetku ceblok nalikane aku ngedukne jenazah adikku ning alam kubur? Akhirnya masih kelingan, iya, krana dompete niku banyak surat berharga. Akhirnya kuburannya adike didudah malih. Didudah, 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 innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah, kok jenazah adike iki dadi mawa? Masih kaget, mboten kober nguruk kuburannya adike mergo dadi mawa. Wangsul nangis, "Ya ummah, ya ummah, ya ummah." Ibu, ibu, nyapole adik, Bu, nyapo adik teng alam kubur dibong kali Allah. Napa kesalahannya adik? Akhirnya ibu cerita, adikmu ki le cah apik, jaman sekolah MTS 8 gak tau maido, ngelokne koncone, rukun karo koncone. Lah, terus napa salahe adik? Adikmu ki jane cah apik, Le. Napa salahe? Adikmu ki ndek kelemahan sitok. Adikmu ki lek salat gampang diakhirne. Mek gara-gara salat gampang diakhirne, teng alam kubur dibong, napa malih mboten? Napa malih mboten? Ora cocok cah kangelane. Wong ora salat ki ora cocok kangelane karo resikone, ndak cocok. Hei. Salat nggih. Nek saged salat ki jamaah. Teng mriki kan jamaah napa mboten? Jamaah nggih. Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati, lah kok obah. Disolati ki jenazah obah. Sayyidina Abu Bakar bar salat dawuh, "Bat, udarono taline." Jenazah urip neh. Tali dhuwur judari, tali tengah judari, tali ngisor judari. Akhirnya dibuka, brak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah dudu jenazah, sing obah ula. Bat, golekno kayu, spontan diuncali kayu. Ula niki ajeng digebuk kali Sayyidina Abu Bakar. Lah, kok iso nyebut asmane Allah? Iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taqtulunani? Abu Bakar, enak apa kowe arep gebuk aku? Enak apa arep mateni aku? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Aku didhawuhi Allah kongkon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salah jenazah iki? Kok sliramu kongkon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ula niku jawab, salahe sepele, Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Niki mbiyen nalikane urip ning donya. Niki mbiyen nalikane sekolah ning MTS 8, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Lare niki mbiyen, tiyang niki mbiyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, solek mati dicokot. Dicokot. Krungu azan lho gak jamaah resikone abot. Napa malih mboten so? Napa malih mboten so? Jangan tinggalkan sholat. Hei. Wis to, sak nakal-nakali kudu tetep sok ning akhirat ki sing didelok dhisik dhewe salate cah. Kok salatmu apik kabeh dianggap apik, kok salatmu genah kabeh dianggap genah. Wong ki lek salate apik, sok ning akhirat ki liyane karo Allah dianggap apik, dianggap genah. Tapi lek wis salate cacat, Allah wis gak ndelok liyane, liyane mesti cacat. Salat iki cara anggota badan, para hadirin, wajah. Mula foto KTP iki mesti wajah. Mergo wong yang nemu foto kok wajahe, engko lak liyane genah. Sampeyan nemu fotone ibu kepala sekolah, engko lak sampeyan ngerti iki ibu kepala sekolah, iki kepala sekolah MTS 8, iki daleme kene, iki garwane ngene, iki putrane ngene, lho lak genah kabeh to. Jajal sampean nemu foto sikil ngono. Iki sikile cok, oh iki. Iki lek delok celepor pecah-pecah nek cah tsanawiyah iki. Mula lek salate genah liyane ya mula ning azan enek lafat hayyalas shalah, hayyalas shalah. Ayo. Hayyalal, ayo budal salat, ayo jukuk keberkahan, jukuk keberhasilan. Sampeyan iki lek pengen cita-citane berhasil, sitok aja ninggalne hayyalas shalah, ayo budal salat. Hayyalal falah, ayo jukuk kabejan. Sing pengen jadi dokter salatlah, sing pengen jadi tentara salatlah, sing pengen jadi perawat salatlah. Kula niki duwe kanca cah sekolah gak patek pinter, tapi istimewa, jenenge salat ora tau ditinggal. Estu, Pak, Bu, gak patek pinter, dia istiqomah tahajudan. Tamat SMA ada lowongan CPNS, ngelamar langsung ketompo. Sekarang dia kerja di pemerintah daerah tingkat 2 Jember. Itu hebat karena tidak pernah ninggal nih. Ayo so lho, wong gak salat kino rungokno. Salat niku wajib nggih. Poso Ramadan niku wajib napa sunah? Wajib. Poso Ramadan niku wajib apa sunah? Wajib. Tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula ning Kediri kok enek wong lanang isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne, pancen kuwi wong lara. Mula lek enek cah sanawiyah sok Ramadan ora poso berarti bocahe lara. Beda malih karo kaji. Kaji niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne kaji mek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat oleh ora munggah kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong melarat. Mula guru-guru MTS sing sugih, ibu kepala sekolah iki lho wis kaji. Berarti niki wali murid iki rata-rata wis kaji napa dereng? Dereng, berarti rata-rata wali murid ki wong melarat. Termasuk sing ngomong ki durung kaji, berarti sing ngomong ya wong melarat. Kula niki melarat, Bu Kepala Sekolah. Mula mulih engko sangonono. Sing beda ki salat. Nek salat ki gak ndelok lara, gak ndelok waras. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Lho, lak beda. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Niki lho, Pak. Beda. Loh, tapi masa Pak Lukman enten sing mboten dipenging, sing dipenging salat, panggah enek sitok ndil sing dipenging salat, ya kuwi wong gendeng. Awake sehat kok gendeng dipenging sugih gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek nek bocah sanawiyah kok ora salat berarti kuwi bocah. Dadi wong gak salat iki gak enek bedane karo wong Hei. Cah. Lek enek kancamu ora tau salat, lek liwat semantan ana iki lho cah gendeng liwat, mergo ora tau. Bu. Lek anak sampean takon, "Bu, ayah ora tau Jumatan to?" Jawaben ayahmu wong. Lha tenan lho, wong ki ra salat ki ino jan kaya wong. Iki cah sanawiyah enek sing gendeng. Enten. Lek niteni penak, salat apa? Lek sregep salat berarti waras, lek gak tau salat berarti iki sing waras karo sing gendeng akeh endi? Oke, sing waras nggih. Tapi enek to sing gendeng? Bocahe kuplukan apa ora? Bocah. Mula ayo so. Wis sing nomor 1 lek pengen di anak apik para wali murid, jenengno sing apik. Nomor 2 diwulang ilmu sing ay ulumiddin. Kula berharap wali santri lek saged putrane di pondok nih. Mergo bocah iki lek mondok siji salate terjaga. Nomor 2 bocah iki lek ning pondok kluyurane terkendali, Pak. Hari ini anak ora mondok, ngapunten, kok cekeli motor, kok cekeli HP, tektung. Kula niki tiap malam Ahad ngaji luar kota. Malam Ahad begitu masuk kota Blitar, Masya Allah. Anak-anak di usia SMP, anak-anak di usia SMA, nyapo sepeda motoran, goncengan telu, breng-brengan. Enek sing gelut ning dalan, ngapunten, enek sing mabuk ning dalan. Kenapa ini bisa terjadi? Mergo gak mondok. Anak sama nek mondok ora kluyuran, mergo ning pondok gak oleh nggawa ning pondok gak oleh nggawa Mula ayo Mbak, mondok nggih. Sampun. Mondok nggih. Sok lek ning aliyah mondok malih nggih. Aja wedi. Padahal jek wedi, sok mondok jadi apa? Aja wedi. Wakil Presiden Indonesia jenenge Mbah Yai Ma'ruf Amin kuwi ya pondokan. Iso dadi wakil presiden. Awakmu lek mondok ditakoni, "Besok kok mondok lho dadi apa?" Jawaben, wakil Gus Dur iki ya pondokan iso dadi presiden. Bupati Malang niku Pak Sanusi ya pondokan dadi bupati. Bupati Blitar namine Bu Rini Syarifah, sebelum ini ya pondokan. Sak wakil bupatine kok ya iso dadi pejabat. Kok ndadak takon sok lek mondok dadi apa? Ayo mondok nggih. Lek sampean kuatir karo ekonomi anak itu manusiawi, Bu. Sok anakku piye, manusiawi, tapi sampean saya yakinkan alumni pesantren, ngapunten, iso sugih. Amin ya rabbal. Kadang cek wedi mondokne anak sok dadi apa. Lah nyatane kula mondok yo ya mobilku ya ora sitok, loro. Lho iya. Bojoku ya ora elek, ya ayu. Oh, mergo pondokan kok. Nggih napa nggih? Mangan iki ya ora tau bayar, gratis. Mergo iki mari ngene ning kono mangan ya gratis. Nek mulih cek digawani berkat. Nggih napa nggih? Aja wedi. Adik ning pondok iki tenan, kula ini kok pamer mboten. Bu kepala sekolah iki kalih kula kalah. Loh, bu kepala sekolah iki lho gajine bulanan. Lah aku jam-jaman kok. Loh, aku gajiku jam-jaman yuk. Ngene iki mari ngene cair. Loh, iki mari ngene cek ngaji neh, engko bengi cek ngaji neh, bayangno. Oleh pira ngono kuwi? Lho, ngono ki mergo barokahe Aja wedi. Sing nomor telu, anak ki lek ning pondok oleh barokah dongane kiai, iki lho sing hebat malih. Loh, orang yang paling hebat mendoakan anak itu orang tuanya. Bu, terus didoakan anak panjenengan. Ah, donga jenengan tuh akan lebih mantep lek ditambahi dongane kiai. Lho, lek ngono anak ki lek mondok wis talah oleh dongane wong tuwek, oleh dongane kiai. Mulai bapak ibu ora patek ndonga, cek didongakne kiai. Tapi lek wis anak ra ning pondok, wong tuane gak tau tirakat. Lha terus sing nirakati iki lho sapa? Kula niki kadang kula niki mergo ngeten iki tenan, Pak. Oleh barokah dongane Kiai Jampes. Lek ora oleh dongane Kiai Jampes, ah ora iki. Ora. Mula ayo siji dijenengne sing apik, loro dipondokne. Sing rada abot ki lek pengen duwe anak apik sing nomor telu, dicontoni sing apik. Hari ini anak-anak kita itu gak jadi baik karena kehilangan contoh. Anak ora usah dikongkon salat, pokok wong tuane salat, anake ya ngapunten, ngapunten, ini mboten buka aib panjenengan. Kula teliti, anak-anak sing gak salat iki mergo ibuke iki ya nek nyolat. Anak ki lak ra ning pondok, Bu, 24 jam ki ning omah. Sing 7 jam digawe turu. Sing 17 jam ki bendina roh kula karo sampean. Lah bendina roh bapake nek nyolat ya anake ya ndak. Anake rasa kon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Lho kadang ki ya lucu lho, anake diteri ning sanawiyah kudungan. Lah kok ibuke ngeteri malah ra kudungan to. Wonge neng oh. Wonge gawe kacamata apa ya? Lho, anake diterine sanawiyah kudungan, malah ibuke iki nggih celana SMS silite metu sithik ta. Enek sing SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Lho, kok ibuke iki rambutnya direbonding, disemir, la ilaha illallah. Nggih kaos ketat, celana ketat. Akhirnya lek lungguh rodok ndegek. Akhirnya katoke ketok enek tulisane Rp 2000. Sing arep dicontokne apa? Oh, auratnya ditutup nggih. Awake dhewe iki aja ngongkon anak adus lek jenengan dereng siram, gak dadi. Le siram, siram, ibu rong siram. Oh, tak tuapuk, oh, tak tuapuk genteng lho. Ngapunten, Bu, ngapunten. Awake dhewe aja ngongkon anak salat, aja ngongkon anak adus, ngongkon anak teng langgar. Lek awake dhewe gak budal. Jenengan iki lek arep melu apa-apa, Pak, melu wae, melu wae, melu wae. Tapi sadurunge melu menengo dhisik 10 menit. Aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu, mesane anake iki. Lho, kok malah melu karnaval karo joget ho a ho ho a ho. Ngono kuwi disawang anak pantes apa ya? Pantes apa ya? Namanya nek duwe ibu terus ho a ho e, pantes apa ora? Iki lho, anake dhewe muni ora iki lho. Melu senam, melu wo, senam olahraga. Tapi milih nggen tertutup sing disawang anak pan. Lah, ning Blitar iki melu senam, sename ning prapatan. Wis kaose ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Anake terus muni, "Mu, ondokmu tok lho." Mula nyapa to, Pak? Anak-anak biyen ki ngapunten, sing diwedeni kok wong tuane. Terutama bapake. Tahun 80-an anak ki lek nakal ngene, "Ayo nakal, nakal. Tak omongi bapakmu kapok wedi." Mergo bapak iki nek dicontoh, "Eh, siram, siram deh. Tandang siram, tak omongi bapakmu." Budal, mergo bapake wis adus. Nih langgar, langgar. Ayo, landang budal, tak omongi bapakmu, budal ning langgar. Mergo bapak yo ning langgar. Bapak biyen ku hebat. Lho, gelut, gelut terusno, terusno. Tak omongi bapakmu kapok. Ora sida gelut. Mergo bapak iki nek dicontoh gak tahu gelut. Lah, nyolong jambu, mudun, mudun. Ora mudun tak omongi bapakmu. Mudun. Mergo nyapa? Bapak iki nek dicontoh gak tahu nyolong jambu. Lho, bapak zaman saiki ruwet. Lho, nyolong jambu, mudun, mudun. Ora mudun tak omongi bapakmu. Lah, kok anake malah jawab, "Sampe ngomong nih." Lah, niku tuh bapak ning dhuwur nggo kresek niku. Lho, lek ngono, lek pengen duwe anak apik ya ayo dicontoni sing A. Iya apa ora, Nduk? Sampeyan iki lek duwe bapak ibu sregep ngibadah seneng napa mboten? Seneng apa ora? Rungu kok ya ya? Sampeyan nek ibumu metu jilbaban seneng apa ya? Rungu apa ya? Hei. Wis, Bu, Pak, lek sampean koyok kula, ngapunten. Bojoku tak omongi, "Dik, anakmu lek kok keloni ora dadi sholih-sholihah." Lah nyapa? Lah, kowe karo aku ora kena dicontoh kok. Lah, terus pripun? Kembali neh, terne ning pondoke. Mulai ning pondok iso niru kiai, nek ning pondok iso niru ulama. Anak iki lek wis cinta ulama, cinta kiai, insyaallah jadi anak yang sholih sholihah. Amin ya rabbal. Dijenengne sing apik, diwulang sing apik, dicontoni sing pun. Niki ingkang saged kula aturne, kula mboten bahas Isra Mi'raj. Medale mboten cekap. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh sedaya diparingi barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah putra-putrine. Oh, abeh kagungan anak-anak solih solihah, saged batek tiyang sepahe nuju swargane Allah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawahisha ma zahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun. Sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun keluarga besar MTS 8 Kediri ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Siswa-siswi, wali murid, ibu kepala sekolah, menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.